Ngelu aku aduh. Jarene ngejak perang kok klesetan. Klesetan apane ngelu ndasku iki goblok aku. Tanganmu cilik ning antep tanganmu. Ayo, tangiyo tandhana pati Udawa. Tandingana condong rasa Udawa. Ayo. Awas. Oh. Aduh. Lo aduh. Tak candak. Oh. Udawa tandingana. Tokno kabeh kasedenmu. Gak bakal mundur sangkah. Condong rasa maju tandingana pati Udawa. Awas, awas. Lo. Bagus. Ae. Pa. Pajo. Ae. Pa. Pajo. Pajo. Tak jotos prapat sireng Udawa. Jajalen sepiran tebing tanganing. Bodhot condong rasa. Awas, awas. Ae. Pecah sirahmu. Lo. Pa. Lo. Pajo. Lo. Pajo. Hey. Pajo. Digdaya Patin Diwarawati. Ya, gak bakal mundur sangkah. Condong rasa maju. Awas. Lo. Ae. Lo. Pe. Iki. Pajo. Lo. Pe. Pajo. Waduh, kesikut. Lo. Hei, pajo, pajo. Lo. Iki sing mbok jaluk pedes. Pajo. Pajo pecah sirahku. Hei. Oh. Elah dalah. Digdaya patin Diwarawati Patik Udawa. Tak jotos menter, tak dugang menter, dadak rai kesikut. Ya, Udawa. Wong perang kena den basakno kaya sata yuda. Sata tegesing pitik, yuda tegesing tarung. Pitik tarung genten jalu genten ngabluk. Yen sliramu bisa mbanting wong kuwakes pisan, aja girang gemuyu. Kurang kebat nggon mlesan kecandak condong rasa. Sebetno bantala melayang jamu kelakon. Awas! Tandhi ngono condong rasa. Hai! Maju maning durung rumangsa kalah. Krungu kan? Durung kalah. Wis kebanting kok durung kalah. Lak ya mang kebanting. Aku gak bakal balik selagene durung nglungguhi negara Ndiwarawati. Maju. Awas, awas. Hai. Bagus. Ah. Lo. Awas. Hai, lepe. Lo. Lo. Ayo. Waduh. Paas. Lo. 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 Hai. Bedhasirna dening Wadyabala Ndiwarawati. Wong semene kekuasaning condong rasa. Ope. Oh, oh. Tak buak ragamu. Lo. Sekabat Putut Condong Rasa dipun tawur tiyang sak negari maju kebanting mundur kebanting dening wadya bala negari Ndiwarawati. Reganing Putut Condong Rasa diput kipataken ing patik Udawa ing mriku ketatap wit-witan ing alun-alun ambyuk tanpa daya Putut Condong Rasa kocap kacarita ingkang pinuju nglangang wonten Dirgantara pendhita pertapan Tanjung Selat Sang Wiku Begawan Amongraga ngambah wonten gegana ngungkuli alun-alun Diwarawati mangertos ingkang putra siswa Putut Condong Rasa gelang-gelang wonten pinggiring alun-alun. Saknalika Begawan Amongraga mandhap saking Dirgantara paring usada dhumateng Eyang putra sekabat Putut Condong Rasa. Segaring jagat bawana langgeng hus mandarahu muridku rek Putut Condong Rasa gelang-gelang ana pinggiring alun-alun. Oh iki alun-alun Diwarawati ku anakku nak Putut Condong Rasa. Dong dong tak sawang tejamu isih mencorong den umpamakna Bathara Surya durung titi wancining gumliwang ana jagat kulon den umpamakna gegodhongan durung wayahe ngalun gegodhongan durung wayahe nglaras. Anakku nak tak usap dadamu ambal kaping 3 waras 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 tanpa tomba. Yuk tangiyo nak tangiyo nak waras malu ya jati-jati uni. Romo Romo Begawan Amongraga ruaku ruaku inggih. Oh waras temen nek ngono kon waras waras waras. Oh untung ketunggunan pun bapa nak temenan muridku sing gandeng dhewe muridku sing bagus dhewe lungguh nak. Keng sang bala wanara Muridku sing gandeng dhewe padha condong rasa. Rama Panembahan, Rama Begawan Among Raga katiwasan kang putra Rama. Urip iku nak aja digawe sembrono. Ana jaya, ana apes, ana bejo, ana cilaka. Nek urip ki alam donya kepingin mulya, nek urip ki donya kepingin mulya, kudu kuat nglakoni soro. Krungu, krungu ta gak? Donya iki ananing loro nak, awan kelawan bengi, padhang karo peteng ya. Isen-isene donya ya loro, dua isen-isene donya iku ya. Lanang karo wedok ya. Semono uga nek wong urip gek donya iki wis digadang bejo cilaka, digadang jaya, digadang apes, ana elek, ana apik, ana salah, ana bener, gandengane ya. Lah nek pinujakmu digadang koyo ngene, aja nelongso nak, temenan aja nelongso. Ya. Wis ana unen-unen wong urip gek donya iku den ibaratno kaya ruda kang lumaku. Yektosipun ruda kang lumampah. Sok kala mangsane ruda sing mlaku, sok kala mangsane manggon gek ndukur, sok kala mangsane manggon gek nisor. Mas uripe menungso ya ngono nak. Nek pinujune gek ndukur aja kakean polah, aja kakean tingkah, temenan. Nek manggon gek ndukur kakean polah, kakean tingkah, sakno sing gek nisor nak, sakno sing gek nisor legrek wong sing ndukur kakean polah. Sing ndukur kakean tingkah iku arek. Sakno sing nisor ledeh sing nisor iku. Lah semono uga nak awakmu saiki digadang gek nisor ya. Ya aja menang-meneng ae, wong digadang gek nisor kok menang-meneng ae. Gusti wis paring dawuh. Gusti gak bakal ngrubah nasibe manungsa selagine manungsane gak gelem ngrubah nasibe dhewe. Lah nek digadang gek nisor aja meneng ae nak. Aja njegidek ae nek digadang gek nisor ngene iki. Ya obat-obat titik, umek-umek titik ngono lho ya. Cek berubah nasibmu. Inggih. Perubahan wis ya. Iku mang nek contoh. Manggon gek ndukur panguwasa. Pimpinan ya. Nek panguwasa pimpinan gawe sak karepe dhewe ngaji mumpung, mumpung-mumpung dadi panguwasa nggih sak karepe dhewe, sing ledhe sapa? Sing ngisor wong cilik tenan. Kono iki pinter kabeh nak kono tenan. Mintri rakyat, mintri kancane. Lah awakmu dadi wong cilik ya aja meneng ae, nek kono kakean pola kakean tingkah kon jegidek ae tetep dadi wong cilik. Kudu wani nglakoni soro. Wong poso nak mesti nemu riyaya. Wong nglakoni soro mesti nemu mulya. Aja gedun lho, digadangin aja gedun lho ya. Iku mang ruda mlaku ruda iki. Inggih, para ban. Kon wis ngestokno dawuhing guru. Tak kon laku-laku mis mbok lakoni. Sampun. Ning negari Dwarawati mboten dipun pasrahaken dhateng kula. Dening Ratu Ndorowati Bathara Krishna. Waduh, Krishna lali Krishna. Biyen lho janjine ya apa no kon iku no. Ah. Kon iku utang janji karo muridku sing ganteng dhewe. Mulakno, aja kakan janji ya. Wong janji ku padha karo utang, wong utang wajibe nyaur. Kon ru anak wong nek wis matek ngono ya. Sampun sedo. Iya. Lah mesti ditakokno mbok menawa ana tangga teparu. Utawa sing sing mati ku mang duweni utang karo tangga teparu, kudu dilunasi, kudu diberesi. Wong mati nek nyangga utang temenan soro ki kono temenan. Sebab utang ku wajibe nyaur ngono lho. Inggih, para panemban. Iya sakno. Mulane aja seneng utang. Wong utang wajib nyaur. Ya nek nyaur ya iku nagihne nang awakmu, awakmu sing utang, awakmu sing nyauri. Lho saumpama penagihane penyaurane tiba nang anak putumu, sakno nak, temen sakno. Gak melok utang rek, melok nyaur kebacut sing mati lho ngono lho. Inggih. Wis ya, aku tak ngelingno Krishna. Kon mundur ae, mundur. Krishna iku lali wajibe dielingno. Inggih, kula panemban. Ingkang atos-atos. Awakmu mang perang musuh sapa? Kula dipun tawur wadya bala Ndiwarawati. Lho ngono iku ya. Tawuran iku are perange are. Adane perang tawuran wong nonton orkes ae kon niku. Enggak ngerti tatanan sak wadya balan sak naya keprajane iku. Mundur mundur mundur. Nang mundur, nang mundur nak. Perkara iki aku sing nanggung. Berbuat kudu wani tanggung jawab. Tak dongakno nang oleh pangkat. Ya, ya, mundur, mundur, mundur ya. Aku sing maju nak. Wong aku gurumu wae. Ono apa-apane murid guru kudu tanggung jawab. Ya, wadya bala negara Ndiwarawati gak ngerti tatanan. Arek siji diproyek wong sakmono kae lho. Masih kuat masih digdaya siji musuh wong akeh wae. Kono keroyokan wae. Nek wani siji padha siji, jen padha ijen gak ngono carane wong perang iki. Ya, andin dalam sak kedhe netra. Iya. Mindel. Sang Wiku Begawan Among Raga pendhita ing pertapan Tanjung Selat. Prambela dumateng Eyang Putra siswa sekabat condhong rasa sendhakem mring asta siku tunggal. Nyenyuwun wonten Gusti ingkang gelar jaman. Panyuwuning Sang Wiku Begawan Among Raga mugia saged nyirnakaken wadya bala negari Ndiwarawati. Saged ta ngelingaken dumateng Ratu Ndorowati Bathara Krishna kang nandhang lali. Mendeling Begawan Among Raga ngusap dada ambal kaping 3 nglapang aji petak blak ngampar 1000 danguning dangu medal aji petak blak ngampar 1000 nggorekno alun-alun Ndiwarawati. Aji petak blak ngampar 1000. Aji petak blak ngampar 1000. Ong wilahing Segaring jagat bawana langgeng. Wis ana unen-unen sapa salah bakal seleh. Sapa bener bakal ketenger. Lho nek aku mbelani wong bener aku kalah, lek gak ono pitungan donya gak adil sing gawe urip. Wong aku mbelani wong bener kok. Muridku ku bener muridku. Ayo Wadyabala Ndiwarawati wani ganggu gawe muridku njaluk kursi palunggan Ndiwarawati wae sirna aku. Mbok yo disenggake apa ora aku yo seneng rek. Kaya gidek ngono ae kon. Ayo. Lah yo ngono wong iso ngono. Hei, hei. Barono kendhae. Hei, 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 hei. Hei, oh kon wah. Kok iso lu gambare iki kendang ngono. Ayo, digawe sing enak. Ngono gak sing gawe gak semangat aku temenan. Ayo wong Ndorowati tanding ana Begawan Amongraga. Aneng nggih. Wadyabala negari Ndiwarawati. Mboten mangertos sangkan paraning belai. Mboten mangertos bilih Begawan Amongraga sampun nglepasaken anggenipun ngedalaken aji pamungkas. Aji petak gelap ngampar sewu. Wadyabala negari Ndiwarawati. Kenging dayan aji petak gelap ngampar sewu kumlenyang. Dawah wonten tepis swiring alun-alun Ndiwarawati. Lo pe paso. Hai.